1828. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Napa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Jam 9. Wis saiki malih nyeluk kamu nyapot loh. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarne. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gale nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik li mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya. Aja. Mas. Piye? Sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Napa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Oh, ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Oh, gantengnya Jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Itu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, tapi bukti nyata. Loh, beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho
Dek? Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikei tetembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Ah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Tak Niken Salindri. Ya toh? Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencong. Lewung kok lencong ya. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon, Putih. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba omong. Iki lho, lah. Coba omong ning kene. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya. Ono jadi omong ning pantu. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak ora malah kudu tak benakne. Terus tak rusak pisan lho. Sampe no gitu toh Mas. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat ini. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Loro Ati 2. Oke, Loro Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yuk. Wes Tomong. Aku terlalu merasapi. Iri yo. Duwe dendam mek aku ket mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. Ora ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio. Nun. Aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. Kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik edang waten rata. Mengko ketemu aku ning goro-goro ya. Siap. Oke, ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Ya, tak keprukan sik belok lho Mbah Tarkun. Kowe nek pacaran Joko kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne gurem cecer ya, Sek. Iso ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang. Apa lumrah sinden suarane entek iki lumrah. Ya. Nek jare emang di lokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tahu ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tahu. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. Nah aku selalu fit toh. Iya. Eser ngombe kok kuwi. Status ning karaoke. Karo emotikone banyu crot. Ya, entekno.
kledang Tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah. Ngono terus. Luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cecak omah banget kok werung otok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin sesuk iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kayak Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Selamat. Yuk. Durung diresiki lho. Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karepen gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Oh, alhamdulillah. Lo bungkus mengge. Waduh. Wo sayang istri sayang anak. Oh ngaten nggih. Nggih. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. SPG. Hai, saya tahu bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho, maksude mestine kesawaban anu wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan ke kerayaan yoga, makanya tak ke omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampeyan mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah to. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh, kok wis tau pedhok to? Jenengan dangu toh? Oh, munggah to. Ya. Kita serampat ya, selamat nih. Yuk. Se. Tak kendangi. Gue ada lagi iki. Ya CTCI lho iki biyen iki. Oh tenan apa ora sampeyan iki? Oh.
Iya anake Mas Meo iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah alah. Saya tandai bangun dasar ayu orang muka hatiku jadi goting meskipun sedih aku harus terima tangan kuling awangi tak saling mengenal tapi sholat. Udah. Biyen kelar lho tar aku dah. Saiki enggak lemu. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine mau Magetan? Medion. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyun sewu lho niki. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah ora iso. Ngadeg, ndodok. Victor, Sikile lenggah. lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sapa ora? Sapa ora? Ya panggang ngene sik. Lah mong Victor ora gojelan tangan iki. Lu sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggang gojelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah, kula niku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, ya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok tambahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia niku Ya. jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victory adik tingkatku. Lah. Berarti mau gimana pun tetap unggul aku. Ales mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Wasak. Iso ora? Yo ora tau ngukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngeten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki ke sapa? Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. 1 Heh. kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon ini pirang buah? Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. Sabar. Lah kok nggur iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Sing luwih angel ndang bedakno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku emang ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih, betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih.
Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom agek siji. Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lha mbok 10. Sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku tok paling. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora oleh nesuin Allah masobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis sombong, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyenggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyenggol blangkone. Tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Ayo. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter wae. Alah, kowe kok malah mlebu jero blangkon, Malah dadi kuro. Ora iso to? jenengan napa saged? Iso. Carane Nganggo kebatinan, Mas. Lho. Oh iya lho. Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Bu. Lho. Duit pironan kowe? Asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono nyeketan iki. Kalam Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. bawa wisane. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten iki nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo. Oke, siap. Kilon. Gue kilon. Kayak rosok apa? Dang. Anakku sing cilik kelas TK TK-ne ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Cuk. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Nek rantek Jewer ndase kupinge. Cah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau duit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gor ini. Oh. Ya. Kotok-kotok kunine. Kodok. Oh. Suara. Ya kodok no. Wah, malah penak ngene tuh, Mas. Nggih. Kandhane yo. Nek udan-udane ana suara, Kodok no. ada. 150. Duit karo kodok milih. Kodok. Ngene. Centok. Wes kok genuk ae. Saking penake kok. Macam genuk ae bal bekel. Dene kan. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Malah sip. Malah sip itu. Padha jembuke. Lho. Jembur apa jembur? Jembu iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, komen. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi. Tanpa gocekan. Yang piye mau piye? boleh iki lho. 1 2 3. Lah, Kok enak ya? Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. iya. Weh, Kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ta. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Salah. Dene kan. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Woi, Mbak Niken. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono yo. iya njajal to gandeng roman gitu. Coba. Anu ditemokke. Sak sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kono. Tuk kodhok ngorek, Mas.
Sriatmaja punang kinanganten ora ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh ya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sriatmaja punang pinanganten Daud Atmaja. Niki wanjinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Arom luprang Banjaran Sari. Tadatas maknyat sekar nadang umakar kaduk retno bremara ngisap sarine brengengen sikumbangiku anto sejatine madu sirnane lungkrah lan lesu ibare alar ambabar laju iberidere lumayan dengawan nicoen parano ayane kebar. Miat langening kalang iwan aglara pandamuncar ong tinon lerek konang surem soroti tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kulup tetuka matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya sewu kalepatan nyun tadah wadono sedaya dawuh pangandika para pepunden sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani nuwun inggih punika wujudipun Sekar Budak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Danaka kula wonten dawuh Siadi kang kulina ngayamana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Budak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebding karya Dimas Gatotkaca
Kula wonten dawuh laman awat-awatono lakuning pamanmu anggo padi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika. Hina smubangi wangarono kadinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wuwu sing pinibanco Bong ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng. Ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidir. Sumengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa? Nuwun inggih Duh Hyang padha winenang. Kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking Paduka Pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Kula Lesmana samendang tan karempit atur kita wis ulun tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka wasta ulun. Tampanono ulun ora anggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun Pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana. Ngustakaken dawuh Pukulun, rening sampun kasembadan panyuwun kula, keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Iya Lesmana, ulun nyangoni Raharja.
Sugata marang suring prang mudani arum-arum ngendan ing awiyat Danan Jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun Bukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha wenang sampun nyumurupi ancas kula Ulup Janaka nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudhak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana kulup Sekar Pudhak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati waduh Bukulun Ormaos lingsem Janaka nyawang soroting Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudhak Tunjung Biru Janaka ayo mopo rasamu kalamunta Sekar Pudhak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu lewato tepining lepen tempuran kang bening banyune supaya kasembadan sediamu he Janaka Kumaling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane mancine wos gagah tenjang tentang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya Kumaling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya mundur palarasan sang pekik dupi mundi mastuti dawuh sang resi apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagda pancen bener kowe sapa panengah Pandhawa satriya Madukara saka negara Ngamarta Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku sumedya laku mak ngendhek marang lakuku kembang Sekar Pudhak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa lah dalah murang tata bagus rupamu ning jebule kowe arep mbegal daraku parat wah iki musuh lawas kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkine Anoman kejak pirang dina tak ladeni musuh satru Pinggondari Gatotkaca ayo tandingono iki mantan Gembong Senopati Swelagiri galong pecah dasmu
dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa, Sekar binelah dados kalih ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijaya Mulya. Swamya ngambrang kati karunaning kaswase aneng marga memalatkung risang gondo wastrat mojo leng-leng lalu hangulati Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakal kaboyong mring Ngamarta. Aja percaya Kyai, sejatine sing nampa saka Hyang Padha kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening panengah Pandhawa nganti aku mau ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun do regejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana. Ndara Lesmana kaliyan Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mang pirsani. Badhe kula gathuke mlih wujuding kembang lan cangkokipun Ndara. Yo kagathukaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira Kyai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanasten. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji Badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kyai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya Hyang Padha winenang nampa dawuh apa? Kyai, mboten kenging kisah saking nuswa Jawi. Sampun pundhak anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati. Sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta momong para Pandhawa Kyai. Monggo Ndara. Tumuju wonten Praja Ngamarta, kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa, Gus.
putra saking Gotha Sakura kula yen atanamu kusa sang Sri kepiye pawartane Dimas Koko Prabu ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru ananging dipun rebat kalian panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kiai Semar wenteh Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kiai Semar kinen mapan wonten ing Nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa nanging kala wonten pangandikanipun Kiai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Koko Prabu. Lho, Kiai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kalian Raden Janaka punika mratelakaken mbok menawi kula kalian Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga. Ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Koko Prabu. Ya jagat ya Dewa Bathara. Syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh ingkang mekaten. Lesmana Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwargan muhe Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu, menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka, lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Dwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe. Wis ayo luwih dhisik enggal bali ana ing Pancamati Lesmana. Latalah gagar wikar tanpa karya anggone Praja Pancawati mboyong Kiai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakali rampung bakali pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakali manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Ya Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana Gunung Kendalisada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah diening. Yang tanjir Druhun Simonon tenan. Negara Ngamarta Pandhawa sing somboyong Kiai Semar Badranaya. Kurawa. Ayo barisan witing kelapa dibuka, barisan witing kelapa. Ngebyuk para Pandhawa pateni.
Werkudara Werkudere Harta marma ana paran lakon rangsang mati dening aku mati aku lakon titir mati dening Swatama sampun wuruing Bandayuda nggih Gus ingkang baku sing ruwet pun udar sing peteng pun padang Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Amarta maratandhait nilap panas mara bumi utawi wahyu pamong niku sampun paripurna iya Kyai Semar aku melu nyekseni sing becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ring